Swastiastu awijena pacujan. Eta wata jaa mai sika padang sama diam. Adina dana wiramani sika padang sama diam. Sang dewa cerita wiramani sika padang sama diam. Salam budaya. Marang para kawula ing kraton Majapahit. Santana praja kawula para sepuh ini sepuh ing kraton Majapahit wis dunggap setunggal warsa anggone nilarake ngersa dalem Sinuwun Prabu Brahmatunjung ing kraton Majapahit. Marang kabeh para kawula ing kraton Majapahit wis ndungkap setunggal warsa. Ing kraton Majapahit bakal dianakake jumenengan ratu ing kraton Majapahit putri tunggal Dyah Ayu Sri Subasiti keng bakal lenggahi ing kraton Majapahit. Kabeh para kawula ing kraton Majapahit supaya ngestreni jumenengan Dyah Ayu Sri Subasiti anggone bakal jumeneng ratu ing kraton Majapahit. Mula ing ari kalenggan iki ayo padha nyengkuyung marang lekasing kabeh para kawula ing kraton Majapahit. Sri Subasiti wis medal saka sasana palanggatan bakal tumuju ing kraton Majapahit. Sang Sopo Siti lampah Sang Sopo Siti lampah iralon kinarepet bedaya haywanan Solahiro
Lawan kapiji supados nganggai marang kanu ngandhani. Ngaturaken gumpanuwun ingkang tanpa upami Jwita. Menapa kepareng sasampunipun kula dipun iji dados parangka badhe puwuh jimat asma. Monggo kula semangka. Senono ya nggih. Oh nggih nggih. Ben Mas Pak ayam seta layang. Nggih. Kakange Sindurjo. Nggih. Sang Adipati Minakunca. Aman Arya Diditan. Sawise ngaku dinawan dening Ngersa Dalem Jwita Ratu Kencana. Aku supaya lenggah dadi waraka, aku bakal tuwuh jimat asma Patih Lugender. Patih. Gender. Ingin disiram kuwi dadi warangka dalem ana ing kraton Inggih, Kakang Sindira dipun kuwi kewajiban sing ora enteng. Yen sirame wis saguh dadi patih ana ing kraton Majapahit, kudu ndepani ing praja Majapahit. wah sampun kuwatos. Wiwit Iwake bab kapribaden Nggih. nanging ditekenake bab kaprajan. Aja nganti kawula ing kraton Majapahit padha nelongso merga saka tumindak. Wah, mboten badhe kelampahan kados ngaten Kakange Sindira. Wiwit kuncung bebasanipun ngantos Nganti lho. lho. Kula swita wonten ing Ngersa Dalem kawibawaning Majapahit. Sawutuing jiwa raga sampun kula bektekaken pinanto Rabu ing Kaya ngono kuwi sliramu ki nyendikane saka dawahe Ngersa Dalem Jwita. Iki Kakang Sindira. Kabeh kuwi diestokake aja nganti singklan ing pakarya. Mekaten sendika dawuh Kakang Sindira. Sang Jwita Ratu ing sasampunipun panjenengan lenggah dados pengayuman minangka nyamatipun negari ing kraton Majapahit. Ampun ngantos pedang piring ya senajan to panjenengan menika pawak paestri nanging dados panutanipun sedaya para kawula ing kraton Majapahit. Bila menawi wonten menapa menapanipun sedaya para kawula ing kraton Majapahit ingin badhe jagi kawujananipun Ngersa Dalem Jwita Ratu. Sang Jwitanata tunduk kalih aturipun Kakang Sindirareja. Lho Jwitanata, najana di dalem ugi makaten. Alit kasawurna galakarya bebalang. Nyawa kula tombakaken kangge kawilujengan panjenengan dalem. Pinangka songsong agung wonten ing kraton Majapahit Sang Jwitanata. Nggih, Jwita Ratu. Menawa kalih ingkang lenggan menika Majapahit ingkang sadangunipun menika dipun jagi dening para sekti Mahambara kadidening Kakang Sindira Sang Adipati Minakunca. Ning wonten malih kesatriya ingkang dereng ketawis tinangkil wonten ing kraton Majapahit. Bagus, gagah, pideksa, sekti pilih bobot, pilih tanding. Menawi dipun nibarataken wonten ing pewayangan menika pingganing Raden Antarja kalih Raden Gatotkaca ingkang saguh dados betenging negari Majapahit Jwita Ratu. Sinten Mas sinten? Wah, Kuwi sapa? menika mboten sanes pun putra kula Den Masilayang Seta. Den Masilayang. Layang mikir. Menika leres Sang Jwita Ratu. Kencana wungu kepareng atur nggih. Papan Sindirareja. Iya. So panjenengan Eko mitir kula menika Gatotkaca Majapahit lho. Iya. Nem-neman gagah pideksa. Kula menika sampun olah bela raga tinatah mendhat ginadra meneh. Yen to wonten payo-payo mangsa saking Patmanca negari sanes. Lho, panjenengan ampun waslan sumalagi. Layang Seta ingkang badhe dados betengipun negari
Majapahit. Semanten kula Junta Ratu. Ampun kesangaten anggenipun menggalih negari Majapahit. Kula ingkang saged madangi pepeteng rampasi kambengan lan ngilangake walang sangker ing Majapahit. Sang Dwina Ratu kepareng kula nyelatur sawetawis badhe sedah bawa rasa kalian paman Lo Gendek. Kados mekaten kula sumangga. Paman Lo Gendek. Mbok dados tiyang niku ampun sanget-sanget. Nggih ngalembono dumateng ingkang putra kekalih Seta lan Gumitir. Menika wonten Pendopo Agung Praja Majapahit sinungsung kabeh bupati pemancat lan dipun pirsani kabeh kawula ing nembe sebu. Aman? Kepiye? Panjenengan paring atur dumateng ngersa dalem Sang Jwitanata. Yen Antareja lan Gathut Kacane Majapahit Seta lan Gumitir. Iya bener. Menika trep menika pantes cocok. Jalaran menika wonten dalangipun. Menika wonten dalangipun. Mboten sanes dalangipun panjenengan. Aman? Baratake Antareja karo Gatotkaca sajroning pewayangan. Wayang ki ana dalange. Leres. Ngono. Yen Gatotkaca saged mabur yen Antareja saged ambles bumi menika pocapanipun dalang. Iya. Ning kasunyatan wayang menika jenengan pirsani. Dalange ngoceh njrewetek pindhane bekek 1000. Ning Gatotkaca karo Antareja niku mletak wonten kotak. Lah iki to. Urung tau nggih. Dereng ngertos. Yang parepatan ana ing kraton Majapahit aja nganti salah ing paneng. Kabeh kuwi bukti lan nyatane, ya. Bukti lan kasunyatane Majapahit iku mbutuhke cikal bakal kanggo nguwatake ukuing negara ing kraton Majapahit. Ngono sing tak arepake aja nganti padha cengkah ing padikan. Ora ngono. Wayang renjaipun ganteng, Kakak. Dereng kemawon pasuwanan agung menika isen bubar. Ing samenika sampun wonten tamu ingkang wonten ing pendhapan. Paman paten. Nggih paring dawuh. Monggo panjenengan purpur tamu menika. Sampun keparang nggih. Iki tanggung jawabmu. Kula tindak. Nasi kula was aku. Kula belum. Kaya iya kaya duduk. Nek duduk kok kaya iya, nek iya kok kaya duduk. Yen ora kleru. Kaya Yayi Joko Umbaran. Jamu man paiman. Suwe ora jamu. Nggih, jamu pisan godhonge garing. Nggih, man. Suwe ora ketemu. Ketemu pisan karo Minak Gojing. Nggih, leres man. Adipati Minak juga blambangan. Panjenengan lah. Haryo jejetan. Haryo jejetan yo. Saiki wis jumeneng dadi patih Lu Gendek. Saiki mbon mundak pangkat imam. Sampean dados patih. Pangapuntenipun ingkang kadang keman nggih. Dipati Minak Jero. Nggih.
dinanggep lancang kumawantun miyak sagunging Nayaka Praja Sentana Kaya mangkono ora. ingkang sampun sowan ngabiyantara nggih ning nuwun sewu Kepiye? aget salebetipun manah kula nembe kemawon kula jangkahaken suku wonten gapuraning Praja Majapahit mireng swanten mriyem mangambal-ngambal soraing kawula ambata rubuh menawi boten lepat niku enten jumenengan mangke Panggerbanira ora luput ora sisip. nggih Pancen ana ing kraton Majapahit katemben wae ana pajumenengan agung yaiku Dyah Ayu Subasiti jumeneng nata ing kraton Majapahit. Subasiti sinten Subasiti putra dalem Sur Prabu Martunduk. Subasiti dados ratu raja. Kaget, Sun. Perkawis napa? Suwe ora sowan ning Majapahit. Kok malah calon bojoku, sayangku, jantung hatiku. Saiki dadi ratu. Ratu nggih. Nggih, Man. Yayi Unggaran ya Adipati Minas. Jawuh. Gawe kageteng kabeh para nayaka praja. Nggih. Munggah ana ing pendopo kang tanpa katinggalan mawa wigati apa Yayi Unggaran. Ngaten nggih, Man. Kula tak ngajak mawon. Iya, jumeneng ora. Nggih. Man. Estunipun minggah kula wonten ing Penjapi Agung Rajapahit. Kepiye? Ing ujug kula kepengin nagih janji. Bab kuwi. Nggih. Dak aturi sawening sawetara ya. Ngoten nggih, Man nggih. Mungkin dalem 1000 ora. Nek katemben suwan menika nami Joko Unggaran rikala rumiyin. Nate lelabuh tumrap kawibawan Majapahit sak menika jumeneng Adipati ingkang nami Minak Jingga ing Blanglangan. Ewa dening Abiyantara Kersa dalem badhe wonten ingkang dipun aturaken. Badhe wonten ingkang dipun Mekaten inggih Citra. Menapa sampun kepareng? monggo. Anu, Yayi Unggaran Minak Jingga. Jaya. Apa Kula lho nae. Apa kawigatene Nggih. ingkang Juwita Ratu Kencana Wungu wis kersa napa enggal waloka napa sing dadi kekarepamu? Niku Juwita Ratu. Ya. Nggih, kula lho nae. Lampu bangjo ning ngarep luwes. Busana ijo katon mandes. Wah, asu tenan ya ya. Ayu. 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 Iya ya. Talon. Nggih. Sayangku, cintaku. Jika bebujaning atiku sayang. Niat lan setiaku. Aku kepengin ngamar karo kowe. Ngamar. Aduh, Ngelamar. ngamar, Ngelamar. ngamar, Ngamar. lamar. Ngelamar aja ngamar. Ngamar ini Sri Kandiono ngamar. Ngamar. Nggih. Sampean Man. Man sapa? Ndika lah paman sing duri-duri. Siling karo Rejo. Sing duri-duri. Sindurejo. Sindurejo. Nggih, Sindurareja. Bagus nggih, Man. Apa? Jenengan Bagus. napa teng mriko mboten enten tukang cukur? Mawuri. Breweke sampean ngantek ketele ra umum. Yo, aku iki wis tuwa. Bekti kula nggih, Man nggih. Bareng Pun marang kabeh ucapku bak tampa mung pangestune mung kowe age-age kampanon. tinampi ing asta kekalih kapuni wonten sapucuking rikma. Iya. Mugi ndadosaken tego yuwana kula lho, Man. Ya. Sayang. Jun. Nggih. Nganti lali. Iki lah kakangku. Menak kuncit. Nggih, minak
koncar. Anak koncar. Nggih. Yen apa isih waras paningalmu. Dinggo. Ara-araja tekamu ning Pandhawa Mojopahit. Pangestu panjenengan Kang. Jane yo ora patek waras. Pikirane waras ning awake remuk kabeh. Ning apa remuk? Rina wengi kok disiksa. Gawe. Mangke Nyumbut yen mung golek dhuwit iki angel. jane mboten angel kula gawe gampang lho Man. Ning jane sing kagungan kersa tanggap ora Man. Ya. Awan ban kerek-keratan beli kok diadi. Ajur Man. Juru sapa wong kowe isih muda. Nggih Man. Kula nggih senom wong kula jeh Joko. Nggih. Joko tuwa. Monggo. Joko taun 80 kula Joko. Kula tak kanu nggih. Anu napa? Aturo karo ngersa dalem Kok ora ilang ning Blabla. Biyen arep suwaning Pandhawa Mojopahit kesasar ning taman. Nggih. Lho, saiki kowe ora ketemu munggah ning Mojopahit. Kawigatene apa kok lali? Anu kula badhe nganu. Anu iki napa? Matur. Lama. Niku lho, Man. Ados tiyang-tiyang sanes nglamar Juwita Ratu lho, Man. Matur. Sayang. Aku jatuh cinta. Apa dirimu cinta kepadaku? Yen Kanjeng Rama ingkang dados ratu wonten ing Praja. Nanging dinten sakmenika ingsun ingkang dados ratu wonten ing Praja. Ya. Ingsun bakal paring pawangsulan dhateng kita. Ora papan dunia lan turun titi wajinan. Jayo. Nggih kula lurae. Aku ditolak. Napa? Aku ditambek yo. Waduh, Ora apa-apa ditolak. sakit hati. Sakitnya tuh di sini lho yo. Ngaten. Kok kaya ngene kok dibanding-bandingno. Niku lagu. Lagu yo yo. Mas. Ora usah bingung. Pripun? Wong Blambangan akeh wong jaduk kondang kasih dia. Cinta ditolak dukun bertindak. Ning mboten kados ngaten, Man. Iwak pitik kok dienggo lawuh. Kaceo sithik kula nggih molo, Man. Ora Ngono. Nggih. Nggih. yen ora sithik-sithik. Mboten, Man. Siramu ngerti dhewe. Kersa dalem Juwita Ratu. Nggih. Ing semu ora kastu nampa panglaman. Mula yen kena ndak elingake kowe bariya wae. Mengko nyang Kediri, lho, sapa sing kok senengi? Mun paman ora bakal swara. Man. Rasan kowe bakal nggawa wanita sing perawan sing ayu 40 sisih pun paman mengko bakal sakto jawabake kelawan kowe. Aku sing bakal notok korine nginang jame sini. Paman Sindurareja. Bidal kula saking Kadipaten Blambangan. Kula pun pamit kalih kawula Blambangan sedaya. Niat sedya kula mboyong Dyah Ayu Kencana Wungu. Menawi kula wangsul tanpa damel mboten saged nganti Dyah Ayu Kencana Wungu. Wirang napa ingkang badhe kula sandhang? Dadi umpama kowe ora entuk jejauhan kelawan Sri Subasiti Kencana Wungu, terus kowe ra bali
ana ing Kabupaten Blembangan ngono. Man, ijal kula mboten ngemongaken beto panglamar konjuk Dyah Ayu kencana wungu. Ning kula kinantenan para prajurit saking Blembangan menawi kencana wungu boten pun nulungaken dhateng kula. Ampun luputke menak jingga Majapahit Paman lu gendek. Bukti nyata Antareja karo Gatotkaca. Seta kumitir menika putra ndika. Wong angka loro badal wakil ngersa dalem Sang Jwitanata ning cak-cakane. Pindhane anake wong pandhe galeng ora duwe sugasita. Lho, Paman, aja mepiya kepiye? Guru Bisma menika tamu nagih janji alam swargi Sang Prabu Bramartunduk. Laliyo dene eling-eling umbaran ugi labuh dumateng negari Majapahit. Guru Bisma minak jingga ora salah, minak jingga ora luput. Sang Subasiti Kencana Wungu dereng paring pawangsulan kang gumathok. Yogene apa? Sugih kendel bondowaning Seta lan Kumitir nyempalani marang Minak Jingga. Sapa Minak Jingga? Senopati Dogdeng Samradeng. Aja kok mung Seta lan Kumitir. Yen perkara kuwi pinangka bebetahen negara sadurunge bisa betengi kawula kudu isa njaga marang wibawane luwih dhisik. Apa salah putraku Den Masih Seta lan Kumitir jalaran wis kelabut tumindake Si Adipati Minak Jingga Kakang Sindurareja. Nen lan kowe menak koncar. Kakang Aja Sindurareja nganti cengkah ing panemu ana ing penjapa ing kraton Majapahit. Yen ana murkane Bupati Blembangan Minak Jingga, aku senopati. Pancen kudu kaya mangkono. Geguyon dadi tangisan. Kiriwian dadi grojogan iki ora dolanan. Aku ora pancen abot sanggane memungsuhan karo Adipati Minak Jingga. Nanging Majapahit duwe kawibawan sing kudu dijaga aja nganti diasorake dening wong kaya Adipati Minak Jingga. Paman lu gender Kepiye Minak? tunggak waru yen ana apa-apa antarane Majapahit lan Blembangan. Minak kanca loro melu. Ayune ana Kakang Sindurareja. Para prajurit, aja kami tegan bendaramu tuntut tata barisan. Tempukke papahan karo Blembangan ya, Kek. Ayo bang, bubar. Ayo. Ora. Thank you.